sing nangis pangeran sira sing nangis wari lais terap kena bandan ireng iki wari lais dunun ala dunun pangeran lagi nangis pangeran lagi nangis pangeran lagi nangis. Bismillahirrahmanirrahim. Setan tara yang berkayangan sing mancing ning badane sing tren. Ush. Pari lais terap penaban buka. Iki wari lais mareka sayang berkayang. Dunun ala dunun
Setan dari yang berkayangan luar. Astagfirullahaladzim. Meriah kok. Kesi dudu wong nambani dot. Wong nyamponi. Di kok di sini. Eh. Wis adus durung sintrenku. Mau sih ning kana. Hah? Kowe sing wong nyamponi dudu. Maaf Bu ya, sintren jaman milenial, Bu. Iya. Ya, pengen waras kudu diadusi disamponi. Prangsaku wis adus mau ning kana sing ambak kok. Sining kali. Iya. Oh, pantesan banget ning kono ku akeh setan dayang berkayangan manji ning badane sampean sintren. Eh, untuk kok ngaya temen. Nyamponine 2 kilo ndek. Ya wis, Nok. Iya. Mumpung wis dari sintren, wis diadusi tas pekaya oleh duit ya. Iya. Mana balik kadingin ning panggonane. Iya. Ya wis. Ya padahal kita harus ngeduk luat bagian mancing. Idih, ngeduk luat. Iya. Ya wis. Kesuwun ya, Bu. Asik.